Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelku. Sore ini kita lagi menengok ini dulu bro, sawah Pak Carek. Jadi ini sawah Pak Carek ikian rodok adem panas. Saya adem panas tur ngenyak wae Guntur iki. Dadi iki aku iki informasi Guntur sawah Pak Carek adem panas. Wis mulai tukul. Dadi iki ngarani Guntur adem panas tur. Gawaya lho iki marai terus dadi koncone perangkat terus gak gelem lho ngono wi. Lho. Gelem piye? Ngene iki yo diwangi. Wis diwangi. Nginguk-nginguk. Banyu ra iso metu. Mbok sengaja mbok bedah lho malahan iki. Mbok palakno rono. Wis rono. Wong ra iso sat. Lha wong kepe iso sat wi. Ngono ora gelem nyulami Pak Carek iki. Wis yo urung maneh. Lah kok iso wi jelas mati ngene aku tak jabut to ngene iki. Jabut brul ganti lagi gopo ki lho. Wine tukul dhuwur. Wine lho tukul dhuwur wisan. Lah iki kan dijupuk disulami lagi jelas mati to ngono kae. Sulami. Ora ngene iki terus diumbar wis anu malahan. Eman-eman. Ayo wawancaraan RT. Kita nyapa? Nek nggone Guntur lumayan. Saudara-saudara iki punya Guntur. Seprapat. Seprapat. Bener gak iso sat. Iki jupukno diesel lho nggonamu iki. Lha iya kan kedhuwur kalene. Lho, kalene karo sawahe lho. Iki sokete wis moler. Kalene karo anu iki mangkane banyu iki nek ngene iki dulu bekas kolam anu bro ning kene. Bekas kolam mangkane daerah kene ngembak anu apa jenenge? Jeru. Jeru ning ngene iki. Lah kok malah mbok tambahi ta banyumu? Piye ta Teh? Kita mau ngobrol. Piye Teh? Anu Teh, lanu tadi. Apa dibuka lho? Lah wi arep diabuk kok malah disat. Ya becak patek akeh banyune. Ya kirane Cik. Wi tutupan. Kaya segoro iki. Kono. Kataku dawa. Kono lho tutupan jelike. Jelik endi to? Jelik endi to? Ora nek mili kok. Lah iki jelik apa to wong iki buangan ke sawah. Lah ya buntu to. Model yo ngesat. Ya apa-apa to lha nggonmu yo gentenan nunggoni sak jam. Petani andalan. Legone ombo-ombo nek gawe. Gak iso aku nggon aku pas tandur kae legone tak kon nyilikno. Engko tek tandur iki nek kok. 4 5. Iki pirang anu iki 60 cm lho iki. Gorong-gorong 60 cm ya iki. Legowomu. Jegane nek nyemprot gak kuat bling-blingan gak ngenai pari lho. Ngono lho. Nyemprot angke. Telung tank angke. Tak bek ora tangi. Bek to sing 14 kilo kok. 14 liter. Lah gak 16 neh. Gak kayak angel pon gorean kae. Modele sing aku kayak nyawampleng teh. Gluk kayak sak meter. Kepo wetel sak pupu. Ndute wis sak meniki lho, pasan. Jadi alasane kuda-kudane gung siap. Ya ora gak masalah kuda-kudane keblekong ngene terus banyu ning malah wis teko karek wis menggol malah mancep guling. Telu iki akeh wegah telu iki aku tak video tak moh. Ya kan ngene bego kan aku. KDMP. KDMP kae. Dua. KDMP. Diwene. Lha nek mentar ruwak gitu ta. Ribut lho. Piye merak kerja? Jopo. Jorodi ya. Kerja rodi. Ini Pak Lurah ya gini Pak Lurah. Seprapat. Endi? Iki ya Pak Lurah iki. Kidul iki, kidul sawah iki Pak Lurah. Iso dikira mati sebete. Mati weweane. Iki lho. Ya kan yang warungnya sapa to nang kono? Sing buka warung. Pak Yono. Tamblek tak omong ngene. Yap. Napa? Warung anyar blok ngono. Terus? Ning ndi? Yo, ning kolam jarpong aku ngono. Heeh. Sampe to. Gak lika ngono karo mosok. Ya sik tak atur rencana sik. Weh. Terus? Mau ora. Terus ora go anu. Terus lurah. Iki kapan lurah? Oh paling ini nyempat kene lho. Dite lurah? Nggo gerokan ayam itu. Terus. Ha iya.
Saya Moro, karo ras diteki dhewe nyapa moro no. Golek motor jare. Wis gak balik iki. Wah, motor disita KPK. Piye? kok iso teko KPK? Kok stres. Iki sing iki seprapat iki lurah. Yes. Lah sing nang kono ngrucil-ngrucil ngono ya pojokan iki kan. Oh ini 32 ini. Gak sing kono kan. Rong kedok tak iki. Pojokan kletur maksudnya. Aku ben delok rono. Kata rodok gosong. Wis nabuk pira wae? Pakai bisa. Nek wis bidul iki. Wis buat tunas. Wis gak murah kuwi nek. Ijik to. Sankan. Tapi tak tuku nang. ZA Iya sing mentah-mentah. granula. Eh. 250 ya? Ha iya. Kuwi ojo tak sak kok. Hmm, Aku jek kok ning omah. apa? Poska. Tahu campuran tok. Yo Tak tukon 10 kilo wis. 20 kilo nah. Aku kok Oh, lha ning omah. aku dhek iki guyon ora karo ZA 20 kilo ngono digoyu lurah. Sama. Aku. Ya tiku. Lah nek nggo nyampur karo kurah no. Kok tipis jare lho. Tuku sak jare lho. Angkrek lurah mbombongi pegel aku. Iki kudune hitunganku karo cemplono. Tak cemplono anu rada kendel ya iki ngerabuk 2 kental setengah no apik gak? Iya. Bayar kok ambruk. Delok perkembangane sik kok butuh dik bruk-brukno ae. Pas gua rabuk ya. Oke metu sak kental aku ngawur. Stres segar kok. Lah iya. Lah perhitunganku nek sak kental lagi ngerabuk pisan lho, Bet. Ha iya. Rabuk kepindo berarti anakku metu sak kental neh lho. Wis 2 kental lho, Bet. Ya bener lho, tambah sing 50 kilo anu ZA. Mlabuk pindo ae. Tapi langsung ZA. Bindu ya. Pos kata. Ya toh. Lah nek ping 3 aku nurutin 3 malah metune 3 kental toh. Ngawur ae iki. Berapa Sak kental. ora do tot ya. Kok ganti otot jarimu nek kelemon elek. Kelemon parene ya apa langsung kete kok guna aku dhuwur kae. Mangga Kombet kerabuk suket barang. arep sukete barang. Mbok tumbuhno sekete. Yo aku lanjaran. Blosok. Yo sukete Blosok barang. bayi ceklek. Dancuk. Wah, sing arep tak nggo ya Mas diceklek resik. Aku nyilih mata nyilih diki ya aku. Anjir. Lemah lah atas. Wis tak salah ning kono. Iki kan njusruk kene. Iki. Wis iki kae. Sesuk usruke tak nggo. Iki disemprot nggih. Ya iki lho, gak mungkin iso anu tor ngene iki ngene iki gak ditutup ya mbek Pak Carek iki. Nek iki gak Pak Carek iki. Ngene Pak Carek iki. Lah kudune ditutup kok, diumbar ngene lho. Kepiye to? Kurang dhuwur. Ya ditutup kene ne. Gawe waderan temboki. Ya kan mlebu terus rono. Wes ora gelem nyulami pisan. Eman-eman jane tanduran iki lho wong-wonge kadang iki. Ya Pak Sepadi. Jadi Pak Sore Pak Sepadi. PT. Ya sama-sama. Ya semen-semen kan iki rata-rata sing dekat daerah bekas kolam iki mergo aire gak iso surut, Bro. Iki Iya kan dhuwur. aire mlebu metu. Ya iki Gusti Wadir tok lho. Iki wadri sih kono kae kudune wadri ben gak mlebu. Iki ben gua jane Pak Carek wi. Ngono diwangi to, Tur. Delu teh mudhun pek-pek. Klo bet sikilmu keget bet. Guna kowe langke tak wadri kok. Dengar Pak Carek wi lho. Klo iwangi Pak Carek nonton video ta to. Tur lho. Aku seragamku ngene iki bos gak gue salin. Sesuk ae. Sesuk aku sesuk ngerabuk. Alasan Besok rene karo ngabuk. ngono Langsung ngerabuk aku sesuk iki. menolong barang kok. Ora gelem. Nolong iki sesuk to. Heeh. Gila para petani. Muda sih mbok golek sapa to, Tur? Jane. Golek dhewe. Gak mbok golek sapa no Golek maksudnya. dhewe aku. Wong tambah neh. Cik Joko ngene kok ya wis mikirmu kok wis. Napa, Bet? Arep tambah neh seprapat dadi Ya, iya. segar. Oh, Cik Joko kok kamu golekno Mopo ora mbok iso. rewangi ning sawah Bisa arep mopok dhewe aku sampai plepet ngene. Oh, iya tuh, bet Ya yo. Nggo rokok yo ora. Ya. Iya. Lah kan aku sama pok, lah aku sing ngerjakno kuwi sapa? Ya iya. Wis sawe wong kentalan kok Ya. pengen ngeremuk awake. Ya wis. Ya wis, terima kasih Sing ngerjakno sudah kuwi menonton sapa? vlog di sore hari ini. Delek-delek sawahe Guntur karo Kombet.
Nah ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gede semua itu.